Mangga. Ayo, Bu. Mbak Niken Salidri karo Mbak Darsini Salihu. Ayo, Bu. Iya, Mbak, iya. Marah-marah. Ora wis tonton digandeng ora. Ayo, Ora, mungkin nek marah-marah kan kecap ku langsung. Kuwi kayak kecap karo uyah wis seneng. Kene, gandeng kene. Ayo. Ya lek dar, kene dar. Maka. Ya nduk Niken gandeng. Tuduk. Ayo. Iya kan jajar seniormu. Kok guyu lho. Kok ya Allah piye ta nang apa? Budar niku lho pun marah-marah Mas nang mriku wau. Marah-marah iki kok ora mau aku dideke. Nggih. Kok lagi saiki. Bayu gejek tenan kok. Dirase pengen jaipongan Mas. Wah, nek dari nek wis gelem jaran nek wis dadi kowe kalah. Ayo mbok dijajal to. Tak pateni lho Kang. Oh, piye? Mbak Darsini iki nderek bapak iki wit anu kelas piro Mbak Dar? SMP? Ya SMP para SMP. Oh, SMP. Lho kuwi wis nderek pake Mbak Niken wit SMP. Pon Kang Doso 7 tahun. Oh, 37 tahun lho kan ora hebat. Ki pun suwek dhewe. Aku suwek dhewe. Tuwek kok suwek. Ngene arep sepuh nek ya kaya kambil saya sepuh santene ya saya kenthel kaya. Kepinterane ya saya ndadi. Aku tak nyuwun Mbak Darsini anu, elo. Ayo iki erane Mbak Darsini. Ayo kan iki deloken anu Mbah Uti deloken. Ya jompa terus kowe malah mekewu-mekewu iki. Ya cek ngarane pas. Ya. Kene kaya ngapa suarane? Ayo. Monggo, yo elo meet in Mbak Darsini. Monggo, ayo. Tambahi Mas Dono, ayo. Ora dinyana kowe malah beles. Ela
Isin nyaman saksi putih solar Isin nyaman Isin nyaman nganggo jegok barang lho kan. Piye? Alhamdulillah. Piye? Komentarmu piye kan? Iki wau sampun anune napa kemenyeke sampun. Heeh. Ning niki kirang endel, Bu. Nggih. Nggih, lek joget kurang seser. Terus iki juga terus malah kelumah no. Ya kudu sak apa ya sak kuwate kok kaya lidare joget ya mung anu kelumah, kelawing, kelumah. Ngono ki wis seneng atiku. Aku itin jan. Ya rasa izin. Katokan kok izin. Ayo. Nggih, makasih ya Lidar. Nggih, makasih. Makasih ya, Nduk. Nggih, Bu. Nggih. Ayo kene aku Mbak Rizky, ayo kene mentara. Terus. Boneka niku Gus. Ken, Dalam, Mas. tahan sebentar. Nggih, Mas. Niki kat limbuan wae. Ya, ngono kancane oke. Anu, saiki kelas piro ta, Ken? Jenenge saiki kelas piro, Nduk? Kelas kalih. SMA. Nggih. Oh, kelas loro SMA wis bongore kaya ngono lho, Mbak Rizky ora hebat. Nggih, sami kados kula. Ya iya. Nggih. Anu ta, wis dipacar apa urung, Nduk? Dereng, Mas. Alhamdulillah. Oh iya, sinau sik. Nggih. Muga-muga tang petuk jodhone. Kasih dalu, Mas. Alah ya jenenge kekancan iki ya engko ora ana jalarane. Nggih. Heeh. Seliramu kaya sapa ta? Jane selirane kaya ngapa? Apa pengusaha, apa yoga, apa tukang son? Ayo. Selerane nggih kados panjenengan. Oh. Baguse tapi. Terus Baguse terus napa lomane rezekine enek kembaranku. sinten? Sing gedhuk sik gen munggah ngene kan. Iki kembaranku gen anu gen munggah. Gen ngancani awakmu kene. Kuwi lagi viral iki bintang tamu elok lho. Kuwi aja nyepelekke karo bintang tamu iki. Sinten to, Mas? Sinten? Sing ndang Saipong lho. Wah. Oh alah. Cak kentut. Kowe aja ngantek anu, aja nganti. Ayo mentara. Turun. Ae Kowe iki kok kembaran. Ken, niki Ken. Kowe iki duet karo bangsa anu apa pengrawit penyanyi bagus nek wis kerep to. Nggih. Nah nek duet karo Bodobluk nek urung tau. Iki bangsa halus. Ya wis anggap idiot ngono. Iya. Ora tahu ya, Mas. Lah kembar karo Mas Bayu iki kembar sial. Iya. Ya semen ya. Asine kembar. Tapi Lho mata batin urung terbuka kok. Lah matamu wis terbuka. Iya. Dipun dawuh menapa, Pak? Ya sak karepku tok biar takon apa ana. Kula nderek. Iya. Moh aku mbok dereki berat aku wis. Alah. Dimpet titik. Iya. Yo bawa. Nggih. Duet karo Niken ngono, Mbak Rizky ben dadi seksi. Ayo. Anu ya, Bu. ya tak sekseni le. Iya, iki wis gerang lho nang kuwi tak mosok ora di pacar to nan. Derek. Mosok. Ampun tapi Piye to? kadang Iya, pun toh. kadang dereng tergantung kebutuhan. Ya ora tergantung kono, kadang iki awakmu berke pelarian to. Kayak pas kono. Arane kok pas to ya. Ayo sing lanang ora iso lari ya.
Iya, gak iso. Ndak. Nah, ngono. Awah dicekel niken masane. Lah, sesuk gak tau mbah lambiku. Niken malah kaya nggawa bathang kaya. Boleh mau nyekel ngono ya elek no didelok wong. Wis ndang arep bawa-bawa. Iya, heeh. Sik, kowe karo Niken saiki Nanang karo Rizky. Ayo. Ayo kene le, nyambut gawe le. Ya. Mas. Lah. Loh, kok kalih kula to, Bos? Kok kalih kula? Men ngrasake sing beda. Oh, alah, ya Allah, padahal ora enten sing ngenteni lho. Nah, Mbak Rizky kuwi. Lah. Iki kok sia-sia. Oh. Kene. Kene lho, Nang, ora nyawang. Menungso kok dinger Ora ketok ya? gendera ae. Aja ngenyek, Nanang arep kaya ngono kuwi. Pripun? Gawene WA aku lho. Iya to, Nang. Ku nek WA karo aku ngene, "Nggo Mas, anu napa? Tindak kula goncengke." Iya ngejak kecelakaan ya, Mas. Saestu. Ya salah kedadian ngono kuwi. Mas Nanang, Nggih, sugeng ngenjing Mas Bayu. masa enjing iki? Nggih, wong pun jam pinten niku? Aduh, jam kula mati. Pak yo iso jam, Pak. Jam 3 kados e. Oh nggih, Mas Nanang terima kasih nggih. Nggih. Jenengan kok ngelengke nganti nusul aku nek ora tresna karo aku sak kanca ya mokal. Nggih, sing napa nomor 1 nggih tresna, nomor 2 ajenge ajar mayang ngene jenengan niku. Oh iya. Wah, apik ngene ajar mayang iki. Ngrepotne sing ladeni nang ngerasa. Gak sah. Kok ngrepotke ngapa? Lah mungkin netah lho. Lek ngrepot iki ora, lek ngrepotne ora malah aku harus sing penyimpinge dihapusi. Kok iso? Kadung perkenjang Pak Pengwardo yang sing kula cekel bae mbilung ngene. Iya. Ya ora apa-apa. Kowe kok tiwas gak tanggapan kok didelok kok kaya ngono kuwi. Ya. Yo, sik aku tak nyuwun yen ning Tawang ana lintang. Nggih. Ora, kowe milih Nang, kowe milih Niken apa milih Rizky? Kula Heeh. Aja ganggu tekku lho. Nang, gedhi aku awake karo awakmu. oh tinggal langgang colong playu kelapa tak bojo. Eleh gayane kaya yaya kowe lanang iki. Mosok iso mlayu ora ketatap. Gayane mlayu wak gelubuk. Dikira nangka mateng iku. Ya mengke kan nonton Pak Samino. Kalah. Ora enek. Pasang ora. Lah yo gak titet to, wong ora enek. Ya wis tak delok kok. Ayo Mas Bayu iki kula manut pokoke wedok ngoten. Oh ya, ya. Saiki anu ya ngicipi Rizky sik ya. Oh nggih. Duet karo Rizky bareng iku gek Dita. Nggih. Rumah samu nek duet karo Dita piye to? Bayanganmu piye nang Dita? Kula. Bayanganmu Dita modele piye? Ya modele pripun nggih sorane menggemaskan ngoten. Weh. Oh ngono ya. Nggih. Heeh, kemedal. Nggih, kula niku nggih rumah nek pesintene jenengane nggih wonten mawon kabisane gadah keluwihan piyambak-piyambak. Iya, heeh. Yo, dibawa dhisik. Nggih. Ini kan selak sirik-sirik ayo. Kula kinten joget bae nguyuh. Wah, coba ngono ki modele ngempet tok lambemu ae. Oh nggih, sabar. Bawa adem golek nggone dhewe kok angel. Iya ning Tawang, yo. Yen ning Tawang ana lintang. Jadi gandrung endi mau Digandrung didelok. dilah. Mulane Ora nek to, Nang. nggih ngapunten wong nggih kacamata ireng ya peteng ngeten iki. Iya. Buka ya, Cah Pot. ayu akungan tani Kowe mau mangkat karo sapa, Nang? apa? Kowe mau mangkat karo sapa? Aku mau arepe gonceng Mas Patrick ndak sida emang. Anu Pak apa Pak pedah motor dhewe. PTP apa to nang? Ayo, cintake. Musuh kowe. Nano. Ayo. Marang mega ing angkasa. Wah, elak. Nyeten iki diajar kok Mas. Oh iya. Ajare nang endi? Tenggene Mas Dedi. Oh, Mas Edi. Oh, alah. Soalnya Mas Dedi kan ganteng ya. Kaya ruru wae. Wah, jan.
Nggih, heeh. Mas Dedi kacamatane aniren ya bagus kok ya. Mas Dedi ki wonge kuru nang. Ya kuru ning kan ganteng apa malih nek pun nyekel tabuh kethuk ngono wong biar. Iya. Ketok kok der iki ketok kok bedhe. Iya. Ayo, ngono. Ketuke pecah. Iya. Sun takon wartane reki. Yo, ganti Cak Kentut. Ayo. Janji-janjiku Cepet dah. eling sumedhot rasing tias ingsun Ya. Terus Cak Kentut. nimas ingsun prasopo Cak Kentut isuk pasangane karo Cak Kuntet. Niku. Aduh, Cak Kentet. Wah, der nih. Oh, malah lambe. Elek oh. Mah aku. Iya. Senan Bumi. langit. Iki kotang ya, Dah. Nandai nek karo modele kaya niken ngono ra selira kok, Nduk. Nah, kula nggih Selirane dhek sing potongane lanang-lanang cendak. Ya, ane senali sing brodol-brodol iki ya taran. Iya. Ringkes. Iya. Tangis ing tias Nano. ngenteni padang rembulan. Yo, buka celuk memanik. Ayo, monggo. Nandang we meduna sik kok ngendang ya. Engko bar iki langgam digarap bar kuwi Rama jaranan. Oh nggih, siap Pak. Yo, Mbak. Mbak Rizky, buka celuk. Monggo, yo. aku kenang dablonto lelaran caket reslera potan san gandeng renteng kaya mimpi tonton Ayo nak joget nak. Wah, apik jaranan. Terima kasih, matur nuwun wis diaturke. Memanik sampun katur. Mbak Dini sik rene Nduk Dini. Pisan meneh rampung. Ya, ben. Monggo. Anu, kene Mbak Dini, yo Dini. Monggo, Mas. Iki ana sing ngersake anu Mas Nanang Lestari. Nggih. Lestari, ana sing ngersake Lestari. Wau Yo. dereng diaturaken. Nggih, heeh, yo diaturke sik. Monggo. Kersane Monggo. Mbak Dini nggih, Mas. Kersane Mbak Dini nggih. Kula anu badhe mimi. Ya, ya. Mimi. Oh, iya iya. Ya, ya. Nggih. Bro.
Yo, Lestari Monggo. diaturke sik. Monggo. Mbak Dini Niki kula kintunke kagem sing nyuwun kutut manggung kala wau. Nggih, tak Nggih. ijoli Lestari ya Mas Anang. Nggih, amargi wekdalipun. Nggih. Nah. Yo, diaturke. Yo. Monggo. Monggo Mbak Dini. Abdi Solo. La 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 la. Sang Dewi katon lang-lami hamba berwangi sumi arom kembangi melati dasar mulane dadari wong bagus setyaro maksana sasat abyaning kartika kadya puspita ing nendra kanjang Yo, rasa tresna kang sejati manggia lestari anghitung tembang suci nang semi sajroning sepi cahyamu padangi saratri tatya ayo nak joget. Yo. Katur Nakwanto. Dayu. Ayo joget enak. Sang Dewi katon lang-lami hamba berwangi semi arom kembangi
kasih. Matur nuwun. Nggih, suwun. Gandeng Mas Nanang wis iso nglegani aku. Nggih. Saiki tak legani gentina. Nggih. Ayo tak goleki sing iso nyerateni awakmu ya. Wah, siap. Ayo Dit, ayo Dit, Dit ta. Ayo. Nggih, ket soten dereng nembang main madang mawon. Lah iya. Nek Oh. Nek ning kene Nanang, nek ning Klaten Dani ya wis. Dita iki jane lak tenan. Lah ket soten wau dereng nembang kula tingali kok nyamil mawon. Lah iya. Nyamil. Kula tingali. Kula batin to. Lah nggih to. Nek wis ngene iki jan wis jan teplek tenan ya. Kek kowe lek lakon apa tadi? Tidak iso yo ngene tadi. Kowe iki ning ndi kok emek lho. Lah aku nek ra golek awakmu apa yo enak wis Ah, ya raha. Wis genah lho koyo. Oh, alah. Piye, piye? Aku kok Piye? aman. Apane sing aman? Yo dirimu karo diriku to. Oh, wah. Aja iki. Dia Upama halo. dadi bojone tenan piye, Truk ya. Wah malah aman niku sing seneng malah tangga kula ditawayu nek kados ngaten lho. Aku ya pilih tanggomu. Ya sono ta. Wah, Ya anu sono. Mas Bayu. Pripun? Ugi menika kentun salam dumateng rencang kula nggih menika pengendangipun Pak Supron Suwondo, Pak Wanto. Oh, Mas Wanto. Nggih, Nggih. griyanipun nggih mriki. Kula ya ketun salam karo dulurku lanang. Nggih. Mas Rudi Gareng, Nggih. Mas Patrick. Mas Patrick nggih rawuh. Terus adikku Gaza, sak Nggih. kulawarga, kula matur nuwun aku mau wis diampirke nderek nunut ana daleme. Nggih. Dik Gaza kuwi dalang cilik. Heeh, Nggih, sesuk arep nuwun. melu temu dalang bocah ana Taman Budaya Jawa Tengah. Yo, saiki manis. Yo, monggo. Siap, nggih. Duet. Yo, iki Mas Nanang karo garwane. Heeh. Mboten ampun to, Pak. Yo, bojo nggo duet nang. Oh, lah nggih. Liyane apa ora enek to Pak Bayu? Pak Bayu. Oh, bojo ya tikus anyang-anyangan lanang ya mboten apik. Liyane ya padha Dit. Lawas aku kok. Karo Monggo. medet ya padha. Oh, alah. Yo, monggo. Manis diaturke. Bawa Nggih. yo. Kanca-kanca abdi Solo. Oh! Goyang nang. Hei! Oh, jogete sapa padha ta Dit. Yo. Manis dit kowe pancen manis. Alali alali. Tambah manis yen ora seneng manis. Yen mesem dit mungkul madu. Dit. Kaya bisa runtuke jantungku. Sampeyan pancen ganteng. Lah, Tambah ganteng. Hai. Yen ora seneng. Hop. Kang soalen Mas namine kampel. Ngidul sampeyan jaman gendong. kembang mati aduh dek dirunce-runce setengah mati aku tresno kowe Pasar turi Mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge kuda. Yo. iris-iris Loh. aku Ah, kulane Jawa Yo. Selo selo. manis dasare prasaja Memang lidah Mas tidak bertulang pandai bersilat kuate wong lanang. oke Sampai bawah kan? ada Mbak Dita Intawati asli Banyuwangi. Ada Mas Nanang PCX. Wah. Kayak pit motor PCX. Ayo. Ayo nang joget nang.
gendang lek penak jan ra kaya iki. Oh. Lah iya. Kowe Apa pakai harus dikendangi padha sing raruwe. Ayo. Lah nggih to nggih. Nggih. Apa tak Bayu? Wis. Nggih. Iki adikku niki kan wis balik. Terakhir ya, terakhir ayo kene. Nggih, siap. Tak duet karo Mbak Niken gitu nang. Siap. Nggo kenang-kenangan ya. Nggih. Oh, nggo kenang-kenang. Nek kenang-kenangan mboten wong kula nek kalih gendho niken niki pun sering panggih kok. Iya. Oh Oh, niku, iya, Nak. niku pun kula anggap adik kula lek niku, adik niku. Wah. Niku jan mboten umum kok. Heeh. Yo, aku tak nyuwun lintang asmara Nggih. monggo karo Niken. Yo Niken Kene. dituntun to nang Niken iki tuntunan nek arep munggah. Tak deke wong ya kan. Bose nek ngono blek wah ngidak Ki kualik. Kan wah ngene rene wah ndak ayu ndak lemu masak kan ya Allah kan. Wis rasa adus. Fotonan Mas Nanda. Oh alah dia lakon apa terun. Dirangkul Niken iki rumah itu swarga lho ya. Oh nggih, asli. Yo, lintang Monggo. asmara yo Mbak Niken. Monggo. Monggo. Lintang asmara. Yo, Ca, diaturke. Monggo. Hei, Abdi Solo. Ayo Mas Nanang. Oke. Ngerangin nah, ayo. Yang pantoro ratri Mongkeling manis sing hati Setiaku iso anduweni marang sadyang Genti anak sing joget. Kang limputi bulan dadi saksi upayane dalan balen jani janji sapaya mundi sapaya pati. Kisah nyata. Allah. Bisa nyata. Yo. Wong ayu tresna mungkin narya tangga susah jroning batinku. Ayo nang. Aku santep narasa tresnamu tresnaku tulas rening Senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Sanadyan nama cat sakaraka wis rasman kapisa. Ayo, Kisah nyata. Allah. Ayo nang. Aku seramang panen. Siang pantoro ratri Ongeleng manis sing ati Setiaku bisa anduweni
kasih matur nuwun Nduk Niken kaya wis katok oleh padha lelagon Mas Nanang ben lenggah melih. Makasih ya Nduk Niken. Sampai ketemu di lain kesempatan, sukses selalu, jaga kesehatan. Lakune aja nganti lali tetep kudu lembah manah nggih. Yo nutuke laku kowe ngati-ati lho iki ngalengka gegeduke isih loro. Yen nganti ora praitno malah kelangan dhewe awake dhewe ya.